Yo diunekke. Omongan apa kuwi iso? Yo diunekke. Maksudnya manuk ndi? Kuwi sajen kuwi ana manuke. Rene sajene ning kene. Mau jare. Lah mau nyatane ana ndoke barang kuwi sajen. Lah kuwi ana manuke kuwi. Endi? Endi aku mbok delok ndoke. Pomane kok paribasa nama mung nyawa kaya wong ancek-ancek eri. Lah iki engko nek nganti ora lucu ora dijak meneh mak cilaka aku iki. Nyatane wis lucu banget ki sampean iki mau. Lucu jare sapa mengkis-mengkis kok lucu. Lah sampean dadi dalang. Ngapa? Dalang ning jagong kaya ngono tok kok. Lah ning ngendi wae sing jenenge dalang ya ngedep kelir, nyulahke wayang karo omong ning ndi ya lungguh ngene iki. Ning jenengan ora menghormati karo Pak Hanafi. Kok iso? Wong ditanggap kok malah madhep rono ora madhep sing nanggap. Loh, lek dalange nganti madhep rono ki malah ngowahi pakem didukani karo para sepuh. Ning ndi dalange ya ngene iki. Iki carane siar agama ya ngene iki amar makruf nahi mungkar liwati media wayang mantul ditampa karo sing mirsani ning kono. Ngono kuwi. Dalang. Apa? Dalange kayon madangkarai wis. Nun sewu kene. Ngopo dadak kok sembah? Bumi kuncang-kencing langit klop-klop katon pinten Pak Cahya pun tadi sementen mapon. Lah cancen yo. Dalang iki dasar gawe ringan tur bayarne larang. Sik, aku protes. Kok iso dalange ringan? Nun sewu. Organ tubuh dari seorang dalang kabeh nyambut gawe. Iki uteke mikir, mripate nyawang kelir. Iki lambene iki omong terus sawengi utuh, tangane nggerakake wayang, sikile ngeprak, lek nganti ngeprak kleru iso malah ngeneki ndok barang. Ayo ngono kuwi. Nek kene iki lek sajen ndok mak tes ngono lho. Ora, batin karo lambemu ora padha kok. Kok iso? Ndokmu, ndoke sapa? Ndok sajen, kowe ora tau ngerti sajen. Ora wae tetep dalang iki ya ringan tetep gaweane ya. Kok iso? Lah ya ringan apa ana bar dalang sampean kok mikul debok. Lho gaweane dhewe-dhewe. Lah peniti ngopo ya ngusingu debok, terus ngringkesi wayang, ngringkesi gamelan. Dhewe-dhewe. Ya tetep ringan wae ya. Kok iso ringan? Lah iki nyatane mung ngomong tok ya bayaran. Lah lek ngono ringan awakmu no malah. Lah ngopo? Sampeyan metune lak nggih limbuk cange karo gara-gara tok. Lah iya. Lah aku sawengi utuh kok. Oh. Rene Aku. lho ya ora terus loro tipes. Kok hubungane apa karo tipes ya? Kekuatan batin, Bos. Oh mentale ya. Lah iya. Dadi pamane jenengan dagel, biar sing mirsani seneng no, sampean pamane medun rono piye carane mlaku? Pamane penonton seneng keplok wah gareng lucu banget, medunmu piye rono? Lho mencolot. Mencolot no. Lah ngopo mencolot? Lho banget bungae. Saka bungae. Lek pamane sewengi enggak lucu blas no medunmu piye? Medunku. Mundur. Lah ngono ki ngopo kok mundur ngono ki? Isin ya. Nek sing baku ki lak tasakurane Bapak Hanafi. Tasakuran Bapak Hanafi ngaturaken gunging panuwun alhamdulillah. Kala rumiyin digelar wonten Demak. Leres. Saniki digelar wonten Semarang. Nggih. Kota Semarang alhamdulillah saking Wonosobo dugi mriki ya nek diomong adoh ya ora adoh. Heeh. Mergo ya aku wis udakara wis kulino wingi ning Pudak Payung. Terus maju sithik ning alhamdulillah kasembadan sowan wonten dalempun Bapak Hanafi. Pedalangan ngene iki. Alhamdulillah menika dalemipun masyaallah. Ming sak saka miliatan. Oh saka ngen pendopo mau. Nggih, ngen pendopo dalempun Bapak Hanafi aku wah aku ngene iki. Aku ya duwe pendopo ning omah sine, Pak. Alhamdulillah. Ning ora sombong ngono. Pendopoku nek Pak Hanafi menika sakane nun sewu ming sekawan. Ngen kula menika sakane 20, Pak. Pendopo saka akeh. Mboten ateges kok pripun-pripun menika mboten. Pak Hanafi menika sakane ming sekawan ngen kula menika 20. Saka akeh kayu sugih kayu. Jare sapa? Lah nganti 20 no. Wong pendopoku doyong terus tak dinganu apa jenenge? Pring ngono tak sangga pring ngono dadi 20 ki akeh. Arepe roboh dadi. Iya. Ya alhamdulillah saged pinanggih panjenengan. Mbak Yu Limbuk, Mbak Yu Cange, sinareng kalian kanca-kanca Madanggara sowan wonten dalempun Bapak Hanafi kanthi ujug menika tasakuran. Leres. Tasakuran menika sura utawi sura menika surasaning rasa dadi Bapak Haji Hanafi dalasan ibu sak gutrah kulawarga ngedhakake rasa syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Leres. Garenge adate pinter oncek-oncek. Gandenge ngang nimbali Bapak Haji Hanafi, apakah penjabaran dari nama beliau Pak Hanafi? Lah kira Kang Sinan mau ngene mburi. Lah ngapa dadak Kang Sen barang? Sing jenis seniman saiki kudu cepat, tepat, akurat.
Iya, iya. Ayo. Cah kene wis kok Wonosobo aja isin-isin ki Wonosobo, Mas. Ayo, Haji iki tegese harus amanah jalankan ibadah. Amanah jalankan ibadah. Kok ha. Sorry. Iki penjabarane iki persuku kata kok. Oh iya, lah kok gandeng dadi siji kok. Lah iya. Lagi Hanafi. Wah iki nek nganti meleset iso ciloko ah. Ciloko tenan kowe, ra iso mulih kowe. Ora bayaran apa wong wis dilunasi kok. Wah iya. Gleleng kowe terusan kaya. Kali Pak Hanafi pokok beres ah. Nggih. Lah sapa ngerti lek kowe pinter menerjemahkan asmane Pak Hanafi, engko ditambahi meneh. Lho mesti. Tambahi saka kon ngusung dhewe nganti tekan Wonosobo. Ora apa-apa. Ayo. Hanafi ha. Ha kuwi handar beni. Handar beni kuwi tegese kita mempunyai rasa untuk memiliki. Dadi duweni rasa gedhekke rasa syukur marang Gusti Kang Maha kanthi gelar Inggit Purwa ya kuwi kanthi acarane tasakuran ya kuwi suran. Nah. Persuku apa per huruf? Ya per huruf. Oh ya wis, wah angel men iki malian ya. Ya alon sik. Angel rasa garap. Mumet lho aku mikir kowe. Mumet preso. Abot tenan ora. Abot ya rasa junjung. Repot. Repot ya wis, rasa duwe gawe nek repot. A kuwi tegese beliau sebagai pemimpin. Beliau selalu amanah. Amanah menjalankan sebagai tugas-tugasnya. Salah satunya menjalankan visi dan misi untuk pembangunan negara Republik Indonesia. Oh iya, mereka panjenengane ngen pembangunan ya. Pembangunan. Dikeploki lho. Iya keploki kaya Dara. Tegese memberi apresiasi ning awakmu. Nggih, tegese beliau selalu menjalankan amanah dalam mengemban tugas, juga amanah untuk menjalankan ibadah. Leres. Ora mung agamane ning klebu budaya. Nampa rejeki dina iki alhamdulillah Bapak Hanafi nampa rejeki luweh. Mula awake dhewe iki diundang mrene kanggone panglipur konjuk sedaya warga masyarakat. Pinter. A iki tegese amal. Bapak Hanafi gelar Inggit Purwa kuwi ya kanggone amal ibadah supaya kanggo besok, kanggo sangu yen wis pundhut dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Iya, Terus saiki F mutiar kowe F. Fancen dina iki dadi ora enek fancene ora enek. F ayo. Aja dipleset-plesetne, ayo. Lah ya fancen. Ora iso, ora. Aku celat to. Ora entuk ngangge celat. F yo F ora. F ki tegese filosofi, Pak. Waduh. Filosofine piye? Iki beliau sebagai pemimpin. Sebagai pemimpin keluarga, juga sebagai pemimpin PT Puja Perkasa. Beliau menerapkan filosofi. Niki ora kok ateges sarum niki mboten. Beliau menerapkan filosofi alat kelamin laki-laki. Hubungan kok iso? Aja saru lho. Niki mboten ateges saru Pak Hanafi nggih. Niki nun sewu iki sebagai filosofi. Ana kuwi ana telu. Piye? Siji, nadyan ndelik panggonane nek akan tampil tegang dan tegas saat dibutuhkan. Oh iya. Loro, menyerang lawan tidak dengan kekerasan tapi dengan kelembutan. Wah. Tegese menyerang lawan ki menyerang lawan apa? Menyerang lawan antar CV. Sokolo ki kadang sokolo, CV kono kaya ngene, CV kene kaya ngene. Piye Pak Hanafi mempertahankan kualitas CV PT Jaya Perkasa, Puja Perkasa. Iya, oke. Elak. Ngono lho. Wis telu ki mau. Ping telune, jika sudah mencapai klimaks akan mengecilkan diri, tidak membesarkan diri. Ora sombong. Tegese ora sombong. Katitik bisa Bapak Hanafi, Bapak Haji Hanafi bisa melekat menyatu dengan masyarakat. Tepuk tangan kunjuk Bapak Hanafi. Iya. Apik, Jas. Urung rampung I. Ini buktinya. Ini. Lah nek mayarmen ora. Lho, iki dijabarke apa ngono lho. Lho, iki ya surasane neko-neko. Iki buktine. Buktine Bapak Hanafi selalu menggelar Inggit Purwa sebagai wujud tanda rasa syukur tur karo ya aweh rezeki karo sampeyan. Ya awakmu barang. Oh. Tatin barang. Oh, ayo tin.
Ora rampung teko semono. Pak Hanafi tidak akan sukses ketika tidak didukung istri yang setia dan taat dengan doanya. Nenggih Ibu Maimunah. Apakah Maimunah? Oke. Oke piye? Ayo. Maimunah. Ayo. Ma iki tegese maju. Maju kok maju apa kok? Maju pikirane, Pak. Oh iya. Nek ora tetek-tetek ditinggal Pak Hanafi tugas, ditinggal keluargane tugas. Ning beliau selalu maju, maju pikirane mergo apa? Beliau tetap setia kepada Bapak Hanafi. Wah, cocok. I. Im. Oh im, oh iya. Maim Munah. Oh iya. M-e double malian. Lah iya to ya. Oh iya wis, manut awakmu wis. Im ki tegese imbang. Imbang ngopeni keluargane, imbang ngopeni karyawane. Katitik karyawane ku ora mung cukup 100 Pak Hanafi. Wah, kok yo ngerti awakmu? Ya ngerti. Kos-kosan. Wah iya. Ya to. Terus Terus jelitawene 3. jalan tol. Wah iya. Lho piye? Iki nek ora pinter ngopeni carane iki karyawane, meminit iki iso bubrah ra karu-karuan. Dadi imbang membantu Bapak Hanafi. Mu Ki muga-muga didongake Bapak Hanafi kalian Ibu Maimunah dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah adoh saka jelantahing kanapson. waduh. Kangge jelantah wae kaya goreng awakmu ae ora kuwi. Baraku kowe. Cok. Nah. Nah iki. Tunggale mau wis enek kuwi. Wis enek tunggale mau. Nah iki ya tegese narima. Arep dikeki akeh ya narima, arepe dikeki sithik ya tetep njaluk meneh. Ngono dadi ya tetep narima, Pak. Kabeh iki kepiye carane awake gedheke rasa syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Saiki njajal rada cepet. Apa? Rada cepet. PT-ne lak Puja Perkasa. Puja Perkasa. Rada cepet. Ayo. Perkara bener salah kuwi keri. Sing penting cepet. Ayo, sing penting cepet tur ngawur ngono to. Ayo sip. Ya ora ngawur ngono kuwi ditanggap ngawur. Puja Perkasa. Pujian apa? Pujian marang Gusti Kang Maha Kuwasa awake dhewe memuji marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Muga-muga sik PT-ne Pak Hanafi kuwi lancar tanpa halangan seperti jalan tol. Oke. Janganlah dihiraukan perkataan orang lain. Marilah kita hidup bahagia. Oh iya. Ra apa-apa penting cepet. Sing cepet per. Apa parper. Persembahan pada malam hari ini Bapak Hanafi itu kepada warga masyarakat dan juga para karyawannya. K iki karep. Bapak Hanafi duweni karep muga-muga pikantuk wahyu-wahyu ning kabegjan, wahyu ning rejeki, muga-muga atus saka janteng kanapson. Terakhir saya rukun warga masyarakate, ya saya rukun keluargane Bapak Hanafi. Wah iya. Ape garing wah jan. Sing penting golek pangan dhewe-dhewe kok ya. Lah kono ming akon kene mikir ndelamput. Wah, ya ora ngono kabeh duwe kewajiban dhewe-dhewe kok ya. Aku sing ngompani awakmu sing mangan lah ya ngono kuwi pase. Ngompani apa wong ket mau urung mangan kok. Kowe ora ngajeni karo panitia, kanca-kanca dicawisi prasmanan ning kono. Daran apa wae enek. Daran apa wae? Bakar enek. Lah iya wong mau ana nila bakar panitiane jos kok metu kopi, metu teh, terus mau aku kon mangan. Monggo Mas Garing dari njing ngono. Urung nganti tak pangan wis dijupuk banget rengginasi panitiane kok. Lak disai ya. Ning saiki ora dhewe. Pripun? Lho iki dikancani karo Mbak Yuku saking Ngayuk ya. Ah iya, nggih. Dasare kita lek serasi seragame ya padha birune. Bocah kene aku ya mau kalah karo kanca-kanca Madangkara. Ah iya. Monggo kanca-kanca Madangkara ngangge abang, aku bangga kowe biru bisa rukun lah. Iya. Cocok. Yo Mbak Tatin Titot men jumeneng coba kaya apa? Nggih. Tukung. Ya, monggo ta. Ya tarik, yo.
Nggih, saking dalu, Mbak Cange. Inggih, Mbak Tati. Kepanggih malih menika kalian panjenenganipun. Alhamdulillah, Mbak Tatin Lestari Handayani. Jan tambah umur, tambah cantik, tambah seger, tambah sumunar, ngemucah awakmu nanti. Lah biasane wong ngece jare wetenge kaya apa? Apa? Mau wetengku kaya apa? Bu, nyatane yo anu pas ngono yo pas. Ngalah nek nang mau tak durunge. Sterek. Sterek. Senengane ngopo ngono lho, mbok rasa ngunek-unekke sik ngono lho. Ngunekne apa to? Nek jenenge wong sengit ki ndulit lho. Apa maksude? Nek jenenge wong ki ngunek-unekke apa membicarakan tentang kejelekannya itu lama-lama menjadi suka. Sing ngomong sapa? Ya kuwi jenenge carane ki nek wong Jawa ki pepatah mengatakan seperti itu, wong sengit kuwi ndulit. Ya urung karuan. Kok kowe karo telek sengit ora? Ya sengit. Lah ya masa terus kowe sengit karo telek kok dulit ngono kuwi ora mungkin to. Dadi jenis sengit urung karuan nek dulit ngono kuwi. Piye ta iki? Nek wong gedeng kuwi bakale nyanding ngono barang kae lho. Ya ora bakal gedeng kok nyanding. Ya jeneng gedeng ya gedeng ra dijak omong didoyo kok nyanding. Ya suatu saat iso ngono kuwi jenenge wong sengit dulit, wong gedeng kuwi nyanding, ora padake telek. Lah kok omongane telek ngopo? Lah mau kok dipadake telek? Nek sengit karo telek apa ora? Hah? Sengit karo telek apa ora? Ya sengit. Nek sengit gak tau didulit ngono mau? Lah kowe iki lho nun sewu iki syukuran ngopo ngomongane telek? Loh, sing ngarai jenengan kok. Lah kowe berarti apa karo telek? Teleke sapi jenenge apa? Letong. Lah dalah, telek wedhus. Ngono aku jenenge intil. Lah jenenge intil. Lek teleke pitik. Lencong. Lah iki sinden kondang pikirane telek tok kowe iki. Iki jane kepiye ta? Wong aku ya ditangleti lho. Lah nyatane yo to reng telek kabeh to reng iki reng. Iki wae cerdas kok mong ngerteke puja perkasa yo pinter tenan kok. Yo. Pinter. Ngomongke kok telek. Lah apa? Paling ora iki ngomongke Bapak Hanafi piye carane ben iso awake dhewe bisa menghibur Pak Hanafi. Muga-muga sehat selalu. Menika samparipun. Ya nek kuwi kan jelas. Nek kan iki lagi omong-omongan karo dalange rong sida-sida kok wis ndang diunekke ngono lho. Aku kan nek yo aku dandan cantik kaya ngene kok diunekke wetenge blendong apa kuwi mau jenenge. Ya dibales sono. Lah piye? Lho, lah mangane jenengan weteng karo manuk gathuk ngono ayo. Omongane. Yo diunekke. Omongan apa kuwi iso? Ayo diunekke. Maksudnya manuk ndi? Kuwi sajen kuwi ana manuke kuwi. Renek sajene ning kene. Mau jare. Lah mau nyatane ana ndoke barang kuwi sajen. Lah kuwi ana manuke kuwi. Endi? Endi aku mbok delok. Aku mbok delok ndoke. Endi ndok? Sesuk ae. Kok isa-isane. Nggih menika nderek sowan wonten apa ki jenenge? Kelurahan Pedalangan. Nggih menika kanun nderek sowan wonten Pak Hanafi nggih. Menika nderek remen saged sowan wonten mriki nggih Pak. Kula nuwun. Dulu pernah kepanggih waktu di sana dan Demak. Nggih kalian Pak Seno lho. Nggih, sampeyan nika kepanggih malih wonten mriki. Nderek ndedonga mugi sedaya keluarga Pak Hanafi pinaringan sehat, rahayu, wilujeng lancar rezekine nggih. Amin Allahumma amin. Nggih. Alamin. Sosok kaya Pak Hanafi iki sing dinteni karo para seniman lan warga masyarakat. Beliau sangat peduli terhadap lestarinya budaya. Mula jenengan kabeh kudu marem, kudu seneng lan bersyukur iso diangkat derajatmu karo Bapak Haji Hanafi. Ya seneng no wong tanggapan kok ora seneng. Lah iya Nggih, alhamdulillah. Ya alhamdulillah, moga-moga Pak Hanafi sehat selalu pun paringi kawilujengan keh rezeki panjang yuswa. Dalah sak putrah kula warga. Nggih. Amin Allahumma amin, Mas. Lah iya mula kuwi. Lah men rena penggali Bapak Hanafi lan sedaya para warga saiki nembang. Oke. Mbak Tati nembang ya kuwi pangkur Pak Hanafi. Kuwi sekedap sik iki penting banget iki. Kuwi diwaca saking Bapak Haji Hanafi. Mohon lagu Podang Kuning gubuk asmara sesideman mati urip karo kowe. Oke. Lumayan iki matur nuwun Pak. Nuwun sewu kula buka. Alhamdulillah. Jiro lupat mo 6 7 8 9 10 cunduk laris. Lumayan nggih khas Madangkara. Sik. Iki niki ingkang nembang sinten Pak Hanafi? Mbak Tatin Oje niku kalian kula, Pak. Sing nembang jenengan. Sing nabuhi Madangkara ta Pak nggih? Madangkara berarti khas Madangkara. Pak
Hanafi sing joget sinten, Pak? Gareng oh iya, berarti karo Gareng Kitut. Ora usah dijogeti sing joget pen wayang iki ae. Ono joget ono dhewe. Oh alah ya wis. Niki minangkani pamundutan Yo langsung. tak yang dikira nuno, kadang nama awakmu ki lak 1 juta to. Nggih. Iki kudu adil, 500 nggih Madangkara, 500 nggih kowe. Nah, Ya to. Yakin, Engko perkara. Pak? Lah iya aja nagih lek sepakat sik no. Heh? Sepakat sik ya. Sepakat. Wis sepakat sik kene. Sepakat sik mergo kuwi kondang sinden anggar ngerti dhuwit kaya kotak amal marai. Lah ya jenengan butuh duit apa ora? Ya butuh. Lah ya mulane butuh iki ning Ini aja ndridis ngono kuwi. dadi awake dhewe iki semun mundur. ngapa? Kene bakil-ke aku. Lah ngopo? Bangane do dur-duran duit. Ora iso. Kowe iki. Wah, wah, ana jatahe dhewe. Pak, aku iki dadi nek koyo yo Pak aku ngono iki lho Pak Hanafi iki. Pak Haji menika matur sangat. Kula nek ngeten iki lak dadi penak Pak Asu iki. Dadi penak iki piye? Kanca-kanca. Pak Hanafi matur suwun nggih Pak Hanafi nggih. Nggih. Lah iki ndi lah ninggal iki duite iki. Nebak. Malah. Kuwi nek nganti gondol duit kuwi ana tanggoku gondol duit. Wah, teko ngarep omahku ana nganggo klambi oren terus ana tulisane tahanan gelem kowe. Ya matuk durung-urung. Matur nuwun. Menika kangge sinten, Pak? Nggih, sinten? Kajenge ben Ben genah. Cetro. Pak Haji Hanafi. Pak, menika kagem sinten menika, Bapak? Tau dibagi kalih. Anu sindene? Oh, mangke. Oh iya. Oh, beres mungkin. Berarti menika kagem Pak Yaya. Nggih. Oh ya wis kono PN kono disak kono. Wis aku sentuk jatah dhewe. Lah ngerti dalang nggo dhuwit ketoke serik ngopo to kowe? Ora. Dalang ki pojok kurang sugih. Lah iki bakal tak ratakne rono. Ora. Ho apa, Mbak? Ora to. Ora. Mantuk lho, ora. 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 Ora, kudu mantuk ra. Lah kowe wong karo ngancam kok. Iya. Iki matur suwun Bapak rezekinipun ya iki. Aku wong ora lho, Kak. tansaya kebak. Aku sebagai wong lanang nek nggawa duit kaya ngene iki rumangsa duit panas aku wegah. Lah Iki ngapa? nek duit panas kaya ngene nek njupuk dadak nggawa es barange mah cilaka. Lah ngapa tak nggawa Wis es? gawa-gawanen wong wedok. Ayo wis tak gawa wae napa duit kok ora gelem nggih. Menika minangkani pamundutan ingkang pundi rumiyin. Gubuk asmara dhisik. Oh nggih gubuk asmara. Gembus asmara menika Eh. alhamdulillah. Gubuk asmara kok. Eh. Gubuk kupinge. Lah iki mau pamundutane Gubuk. Lambene gareng tak palu ora. Sajake kulino mangan gembus oh ya iki. enak je gembus iki enak, Pak. Gembus iki panganan endi? Gembus iki panganan khas Wonosobo Yojo ya ana gembus. Oh alah, ciri khase kono. Ciri khase kono. Bedane gembus karo tempe apa? Nek gembus ki ampase. Hah? Nek tempe kuwi isih dele. Oh iya. Apik. Wih, duwe tempe ora? Eh? Maksudnya piye? Ayo maksud iki seneng. Ayo maksud iki seneng tempe Sik to bedane gembus karo tempe apa? Hah? Bedane Ya beda. Lah ya bedane apa mau? Nek kaya to, iki mula iki nek tuku gembus karo tempe iki perlu ngati-ati. Hati-hati piye? Ning Wonosobo kae ya to, bakul gembus dimek gembuse kuwi ora nesu. Nek dimek tempene nesu. Piye? Piye? Nang Wonosobo ana bakul Gembus karo tempe. terus Gembuse didemok kuwi ora nesu. Nek tempene sing demok nesu. lah ngapa kok nesu? Nesu. Lah jare tempe kok dele kok nesu ngopo? Lah ya nang nggon aku tempe ya udah didemok-demok ora masalah. Sapa sing muni tempemu? Sapa sing muni tempemu? Wih, sing geder wi. Mas Dar, kamu pengen tempeku? Aja. Hah? Pengen Mas Dar? Aja. Kok Ya ada bojo aja kok tawani ngono. Nekat ning malian ora. Boten latengen kula menika wonten makanan khas Apa jenenge jenenge? geblek kali tempe bengok. Ngoten lho. Mula Yen niki- kula niki Iya to. ayo nanggon aku tempe bengok kuwi wujude ireng. Nika enten putih-putih menika. Niku rasane jan gurih sekali. Gurih kuwi digatekke, Pak. Jenengan nate dereng dahar niku. Urung. Benjang tenggan kula tak suguhi tempene kula, nggih? Moh ndak mutah malan aku. Loh, kamu tah Lah bengok ae ora. Loh, bengok menika mboten mendemi. Apa Nek iya? mriku enak niku gathukane kali geblek niku mau. Oh iya, Itu gale gembus barang kuwi mau.
Iya gembus. Iya. Yo kebuka asmara dhisik diaturake Mbak Tatin. Ngomong apa? Aku wong barang wis ngomongke gembus karo tempe iki dadine putek pikiranku ae. Lah iki manu Pak Yaya, menika iki akad wis gedene semene ning niki dereng nikah. Dadi niki ra ngedong nek dijak omongan. Oh, lah sik bocah pancen iki. Lah nggih, niku umure lagi 24 tahun kok ya, Mas. Iya. Aku ki urung pengalaman mula aja diwarai sing saru-saru. Ora sarung ya mung tumbas tempe kok ya. Ayo tempe nek tempemu malah ora. Ya nek ngono aku ya ono tempe tenan kok. Ganti. Ya nek ngomah kok lha ndi? Kebuka asmara dhisik. Ayo. Nggih. Nah. Nyingkar. Nyingkur. Wiwi tane nyingkar nyingkur. Ya piye ngono lho sing romantis reng di piye ngungkrum apa piye ngono. Lho aku iki ngematke wong bawa kok. Lah iya dimatke karo di Biasane pethuk galake ra umum-umum kok iki kok. Heh? Galake ra umum. Lah galak kaya apa lek karo wong lanang jinak dek asline. Jare Ora ya? sapa? Jareku. Aku tergantung lanange. Lho aku wis kurang apa? Ya kurang. Kowe njaluk apa ki tak cukupi to iki. Kaya nek ayo dicukupi yo jajal saiki nek pamane aku dadi bojomu. Heeh. Aku njaluk omah. Cukup. Piye ta? Aku njaluk mobil. Cukup. Aku njaluk motor. Cukup. Ngono ki jenenge nyukupi. Lha sing penting tak cukupi to. Max, maksudnya nyukupi ya ditukokke ora muni cukup. Gablek duit apa wong aku ora duwe apa-apa kok. Salah kowe gelem karo aku. Ya iki guru umpama kok, aku yo gah karo kowe wong gur cilik ngono. Lah. Cilik nek sogok ndelosor kowe. Weh. Ya maksudku iki rasane sing disogok. Ling, iki ora sang ngandani. Ngene iki pengen ngepaske ya. Lingsem yen mutan lelampahan kang Apik-apik kiprah iso jurus nagamu metu lho ora ngono. Iki sing jenenge jurus ala katir. Ala kadire apa? Ala kadir iki cilik nek gede. Hah? Ya kuwi mancing-mancing iki Tatin ora. Aku tenan aku rumangsa saka Brang Kulon iki ora wani-wani karo Brang Wetan, Mbak. Ora, ya padha wae ora apa-apa. Yes, dadi nek kulon iki biasane eling-elingnya wong Purbalingga. Nadyan tua, jaranya masih rosak, bejanya sing sabar narima. Emang kudu eling kang peparing. Ngarang iki ngarang. Apike ora nggih jos tenan. Lagi mau Nek Manyar Sewu jane mau ditembangi Pak nek Manyar Sewu. apa? Sari jamu daunnya samiran, lama tak ketemu jadi pikiran. Denger lagunya samiran, Manyar Seribu Banyumasan. Oh, Manyar Sewu dadi Manyar Seribu ya. Oh iya. Cara bahasa Indonesia. Apik. Pak sisan karo Mbak Tatin ya. Iki wis to Reng, ora panggan dadi ae ora. Gareng ki gayane sak ngono kuwi wong urung duwe bojo barang kok le. Aku kulino ngecer ngono apa jenenge? Ngono apa jenenge ngono? Rokok lho rokok. Ora nggih. Iki lho, ana pamundhut sesideman. Ayo nggih. Kowe ngewangi bawa. Siap. Ayo. Karya Ki Haji Sukron Suwondo. Apal kowe. Ora kena bahan-bahan. Daleme endi wi? Blitar. Putrane piro? 3. Nah, salah. Salah. Wis rasa melu neh sok kowe ora. Apa? Piye
Ngapa kok ndelik nang. Makanya jangan sok tahu loh. Takono Pak, Pak Sukron dalam ndi, Pak? Blitar. Nah, puterannya ada berapa? Ada 4. Yang nomor Pak. pertama, Papat Kalinggo, terus Pak Kalinggo, terus Pak siapa? Dwijo Laras. Ijo kangkong. Kawut. Salah. Ini jeneng grup Iya. Terus Madangkara. Terus? Yang cilik siapa? Terus Sopo, Pak? Nah, ngerti sopo? Lah mriko Pak Kalinggo mriko ngrebab dadi. Lah kuwi Kalinggo Murdo lho kuwi. Mriko Pak Kalinggo mboten MC sampean, mboten MC. Mboten MC sampean, mboten MC. Oh saniki ngrebab sampean. Permadani. Tinu Timure Lestari. Kuwi dudu Pak Kalinggo ngawon. Usane Pak Kalinggo. Pak Dede Abadi yo ngawon ora. Ya dibawane, ayo. Nggih. Wong telu, ayo. Nggih. Saking sinten? Tako Mbak Tatin sih. Gareng nih. Pak Yai nakal Pak Yai. Sampluk ae no. Sampluk apa mau wis kesampluk kok aku karo nyampluk. Ya Mbak Tatin. Saka sapa siki? Mbak Tatin. Mbak Tatin TikTok. Wiwitane Warok samantiman. Kowe tak mut raimu lho ora. Ora ngerti takon kemeruh ora. Aja kemeruh aja sok tau. jenengan yo kersa wae ngemot iki sirahe iki. Ayo aku mau kilaf ki mangke omong aku. Mutah malah. Ayo. An